Pagi ini masih tanam padi lagi di ngendi lek jenenge lek? Gua Kere atau Kulon Pasar. Ini rusak dimakan tikus padinya. Itu Mbak Parti di belakang. Masih di belakang Mbak Parti. Le nyangkak lengkung-lengkung mbok namel. Aku wi. Ha ta Mbak Parti. Nek Mahnur ku lak lengkung-lengkung ta. Perjalanan ke Gua Kere. Ini kemarin tempat Mbak Sumini yang ditamamin pada hari itu. Wong ki senior kok ya ada di junior. Kowe tak ada di junior menah kok. Ini para sambat karena tidak pakai sepatu pada pagi hari ini. Lek jalan ki mletre-mletre. Nyetan kene iki lek. Nyetan kene iki ya kono. Ono kok nggon pentang ro ndelok pentang. Ono kok cak menggok ro. Ini sapa? Hah? Nih man mlake cangkek iki nganu. Amba sisih dadine iki mati nek nggo nyangkek canan. Ora masalah ombo sesisih. Cari-cari Ini pohon kencang. mbok nggubuk kono ya. Ya ora iso kok kanane ya seneni wong kok gubuk donggularan kok ngudelepit. Lha iki kok dikeduk. Wong iki durung kapak-kapak wong kok digedhuk kepiye to lek kok le. Perjalanan pagi ini. Tuh Mbak Parti masih di belakang. Mbak Parti halo. Halo, saya pakai capel. Wis digedhuk kok iki? Wong, Wong kok. nggih enum kok. Ora dibeseri ira barang jeblong-jeblong. Yo. Tuh lek par kejeglong. Ya dibesere ora ditemboki kaya. Iki terus isin duwe. Aminggu tak kono ki lecok iso. Kono ki lak anu to, iki gak nggo dalan sing nang Kulon Pasar to. Ini kok mah diasin blas itu ya Mbak Parti. Kok mah ngasin blas itu ya? Ora kok dilep ge, ora ana wong ngelep. Mbok. Hah? Mbokne kok seneng kono. Nek yo mukatus nututi to. Kono bablas kowe ra ngulon mau apa? Galengane iki jeglong-jeglong ana anu tilas lain Lang tikus lang ula kene iki. kependem. Cek endi? Di sapa? Nah, di benake ngene iki. Ini galak. Ora. Halo. Lagi le tandur napa? Duduk sini. Ini baru istirahat menunggu yang itu menyengkek. Ora maksudnya ora ono Membuat kepiye to? barisan itu yang mau ditanami. Jadi ya istirahat dulu. Iki le ndalake nanti ta Mbak Parti? Ya corona kok. Alah. Jauh di Mato. Pantikus ya, pantikus. Panke ya. Nizete mania. Masih dengan jarak yang lumayan. Wah, gini ku sing dhuwur sandiri dhewe. Perjalanan pagi ini tuh dimakan tikus. Menuju Gua Kere.
pagi ini aliran air sawah. Nggih. Tak paimo. Anggere iki nek ra kok asal kayak ngisor-ngisor Dasar.